Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim ba'dal a'yadu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha ala wa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ma'asyiral muslimin jamaah syukur rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rau syukur mengatakan sakrama sami aturaken wonten ing sedalem Allah Subhanahu wa taala. Katitik wonten ing enjang punika Allah Subhanahu wa taala tasih ngaparengaken kula panjenengan sami sesarengan nindakaken salat subuh kanthi berjamaah. Salat ingkang dados salah setunggaling amalan ingkang kana masyhuda. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Nggih punika bacaan-bacaan dalam salat, amalan-amalan ingkang dipun sekseni nggih masyhuda, disaksikan antawisipun malaikat malam dan malaikat siang. Amalan ingkang dipun paringi keistimewaan disaksikan oleh dua malaikat penjaga antara siang dan malam. Lan dipun lajengaken nggih punika kanthi wontenipun tausiah pengajian thalabul ilm ingkang nate dipun aturaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna maqama ahadikum fi sabilillahi afdal min salatihi fi baitihi sab'ina amah. Inna maqama ahadikum posisinipun kula panjenengan sami fi sabilillah nalikanipun fi sabilillah punika afdol langkung utami tinimbang salat selama 70 tahun di rumah. Fi sabilillah punika dipunaturaken kalian para ulama termasuk nggih punika thalabul ilmi wa ta'limuhu, mencari ilmu dan mengajarkan ilmu. Hadis punika hadis hasan ingkang dipun riwayataken kalian Imam At-Tirmidzi. Dados lenggahipun kula panjenengan sami wonten ing majelis ilmu punika langkung sae lebih utama dibandingkan 70 tahun salat sendirian di rumah. Wonten hadis punika Rasulullah mboten mengkhususkan nggih, mboten nyebataken niku salat pinten rakaat, salat napa. Cobi menawi kula panjenengan sami tingali misal nggih 70 tahun salat sendirian di rumah punika salat 5 waktu misalkan mawon. Berarti setunggal dinten punika 17 rakaat. Niku 1 hari. Padahal setunggal tahun wonten 365 hari mangitang. 17 kali dikalikan 365. Padahal wonten hadis kula dipun sebataken sab'ina ama 70 tahun. Berarti 17 dikalikan 365 dikalikan 70 pinten kathah. Artosipun punika dados salah setunggaling keutamaan nalikanipun tiyang punika purun nggih menyempatkan wekdalipun anggenipun pados ilmu. Ternyata dipunaturaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika lebih utama dari salat sendirian 70 tahun di rumah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala punika ndadosaken amal saleh kula panjenengan ing arupa talabul ilmu punika
dados ilmu ingkang berkah lan amalan ingkang dadosaken istiqomah wonten merginipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita tansah katuraken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dumateng para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, lan sinten kemawon ingkang tansah mengatur hidupnya, mengatur strategi kegiatan harianipun punika dalam rangka ketaatan dumateng Allah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan mugi-mugi kula panjenengan pikantuk syafaatipun Rasulullah mangke wonten dinul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ngajengaken punapa ingkang sampun dados aktivitas kula sami wonten ing saben Ahad keempat nggih punika membahas babagan fikih. Kalau wingi sampun kula aturaken nggih punika sesambetanipun kalian al-maitah, bangkai nggih. Bangkai makhluk hidup yang mati dengan cara tidak wajar nggih. Menawi wajar punika sanes bangkai, tapi kalau tidak wajar punika berarti bangkai. Sapunika lumebet wonten ing pembahasan salajengipun nggih punika lahmul khinzir. Laham punika daging, khinzir punika babi. Niki wonten ing pembahasan najis nggih, tesih pembahasan najis an-najasah. Sepindah kolomben darah, nomor kalih punika bangkai, nah nomor 3 punika lahmul khinzir, daging babi. Wa kadza syahmuhu, semanten ugi dipun sebataken mriki daging babi. Wa kadza syahmuhu, semanten ugi lemakipun haramun, punika haram. Liqaulihi ta'ala, adi dasar kalian pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-An'am ayat 145. Allah ngendikaken fa innahu rijsun. Fa innahu, maka sesungguhnya itu punika maksudipun daging babi punika rijsun, itu rijsun menawi dipun tingali wonten ing napa artosipun penterjemahan nggih. Rijsun punika artosipun najis, rijsun punika artosipun kotor nggih. Kotor, najis. Nah, menawi dipun sebataken bilih daging babi punika dan lemaknya itu haram. Kenging napa teng mriki dipun sebataken kalian Syekh Wahbah Zuhaili daging babi dan juga lemaknya itu haram. Kan pun jelas to nggih. Janjane menawi dipun sebataken daging babi mon jeneng jelas entah napa lemakipun, entah napa lah bagian tubuh dari babi punika haram ngoten nggih. Tapi ngapunten menawi napa kula panjenengan sami tingali wonten ayatipun punika dipun sebataken a'udzubillahi minasyaitonir rajim nggih. Kan menawi potonganipun mawon nggih. Iki kula aturaken bunyi hadis secara lengkap, bunyi ayat secara lengkap. Allah ngendikaken qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharrama ala ta'imi yat'amuh illa ayyakuna maitatan aw daman masfuha aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghairillahi bih. Faman ittara ghaira bagin wala 'atin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Katakanlah wahai Muhammad, tidak kudapati di dalam apa yang diwahyukan kepadaku sesuatu yang diharamkan memakannya bagi yang ingin memakannya. Bagi yang ingin memakannya, bukan karena apa? Mboten keranten kondisi darurat, tapi karena pengin. Kalau pengin makan sesuatu karena pengin, punika wonten Al-Qur'an tidak ada yang diharamkan kecuali nggih punika daging hewan yang mati bangkai. Kalau misalnya ini bahas nggih. Audaman masfuha, utawi darah yang mengalir, aulah khinzirin, atau daging babi. Fa innahu, sak temene daging babi punika rijsun, itu kotor. Ini yang dikatakan fa innahu rijsun punika berarti kembali kepada sami punika bangkai utawi darah utawi daging babi kala wau.
Nah, wonten ayat punika dipun sebataken pilih fa innahu rijsun lahma khinzirin fa innahu rijsun daging babi itu rijsun. Lho kan sing rijsun gur daginge tok. Wonten pendapat nggih saking 4 mazhab, wonten mazhab Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hambali. Hanafi, Syafi'i kalian Hambali nggih punika ngapunten sekawan rumiyin semuanya punika sepakat kalau yang namanya daging babi itu haram niku sepakat. Sedanten punika sepakat kalau daging babi punika najis. Tapi wonten salah setunggaling pendapat yang berbeda. Nggih punika pendapatipun mazhab Maliki. Awit punapa? Monggo dipun tingali. Ayatipun punika dipun sebataken lahmu khinzirin, daging babi. Nah, niku menawi teng bahasa Arab, Pak. Teng bahasa Arab lahmu ditambah khinzir, 2 kata nggih. Lahmu khinzir. Padahal ayat salajengipun dipun sebataken fa innahu. Nah, fa innahu niki wonten kata-kata hu. Hu setunggal, huma kalih, hum banyak, ha banyak ngoten nggih. Lah hu niki wangsule teng pundi? Teng lahmu napa khinzir? Ngoten nggih. Nah, dan niku menawi miturut bahasa fa innahu hu niku wangsulipun tenggen lahmu. Oh berarti yang diharumkan dagingnya saja. Wonten ingkang nggadahi pemanggih kados mekaten. Karena bunyi ayat yang kedua lahmu khinzir. Wonten melih ayat sanesipun hurrimat alaikumul maitatu wadamu wa lahmu khinzir. Nah kan lafalipun sami. Lafal ayatipun punika sami, mesti yang disebutkan lahmu khinzir. Nggih. Mboten dipun sebataken khinzir mawon mboten. Khinzir niku babi nggih. Mesti disebutkan lahmu khinzir daging babi. Berarti yang diharamkan dagingnya saja, selain dagingnya tidak. Nah, itu kalau dipahami secara bahasa kados mekaten Pak Bu. Dan ternyata ada sebagian ulama madhab punika yang menyatakan bahwasanya itu tidak najis. Haram iya tapi tidak najis. Haram iya tapi tidak najis. Nah kata kula panjenengan pahami bilih sanajan ngapunten dipun sebataken fa innahu niku wangsulipun penggen daging tapi penyebutan daging sebagian punika maksudipun nggih punika sedanten mboten nami daginge mawon kenaten nggih. Terus disebutkan sebagian tapi yang dimaksud adalah keseluruhan. Atus menawi tiyang punika ngendikan nanti to wonge atau ngerti irunge. Lah mosok sing digoleki guru irunge tak kan mboten mungkin to nggih. Sing dipatose nggih irunge, nggih raine nggih. Sedanten tapi istilahipun punika nami irunge ngoten nggih. Berarti yang dicari semuanya, tapi yang disebutkan nami sebagian. Menika ada yang beranggapan seperti itu. Maka ditegaskan di sini wa kadza syahmuhu, demikian juga lemaknya itu juga haram. Wonten malih mengki kulitnya, wonten mengki muli gajihnya lan sak piturutipun punika haram. Maksudnya nggih punika najasun, najis. Liqadzaratihi karena kotor atau najis, wa dararihi almadi lan semanten ugi bahaya dari sisi zatnya. Niki sanes sebab. Dados kotor dan berbahaya secara zat punika sanes sebab Pak Bu. Sanes ilah menawi bahasa fikihipun. Kados kala mben mbok menawi tasih kemutan seketik kala wangsuli nggih. Khamr niku haram. Sebab haramnya khamr karena memabukkan. Nah, memabukkan punika dados ilah, dados sebab. Berarti mengki yang khamripun mboten memabukkan menjadi halal. Kapan niku? Mengki teng akhirat. Menawi teng donya menika tesih memabukkan.
Sanajan mbok meneh wong tiyang aku ngombe sak gelas gede rong mabuk kok. Iya kowe, tapi kan dasaripun bukan dia. Standarnya bukan dia. Standar mabuknya punika keumuman orang. Umume wong anggar ngombe raketang sithik mesti teler ngoten nggih. Lah gandeng tiyangipun punika sampun bolak-balik ndak dinontek mang botol. Sak gelas nggih mboten wonten ajine, kurang ngoten nggih. Tidak bisa dijadikan standar. Sedikit banyaknya tetap haram. Nah, khamr punika haram karena memabukkan. Lah daging babi. Nah, punika menawi miturut penjelasan teng mriki, dia najis karena kotor dan karena berbahaya secara zatnya. Itu alasannya karena najisnya, bukan karena haramnya lho nggih. Alasan haramnya nggih punika kados punapa dipun sebataken kalian Imam Asy-Syatibi menawi Allah Subhanahu wa taala mboten nyebataken secara langsung teng Quran utawi Rasulullah teng hadis sebab diharamkan, berarti wontenipun ayat kalian hadis punika cukup menjadi dasar keharamannya. Sehingga yang ingin menghalalkan daging babi gampil mawon. Ayat tentang keharaman daging babi mangsetip mawon, Pak. Disetip, ditipek sepatos hilang. Jadi kita saged napa mboten? Mboten saged. Berarti hukumnya masih berlaku sampai akhir zaman. Tidak bisa diubah. Nggih. Awit kala mben wonten nggih salah seorang napa tiyang ingkang mengaku pinter dalam beragama Islam, pinter dalam agama Islam ngoten nggih. Niku ngendikan, oh di Australia daging babi sudah disterilkan sampai sekian derajat Celcius, sudah mati. Mati napanipun dipun sebataken teng mriki yang menjadikan daging babi punika secara zatnya punika berbahaya, lihamlihi ghaliban adudah asyaritiyah, amargi mengandung cacing pita. Nah, cacing pita niku ngapunten menawi mengke dipanaskan dalam panas sekian derajat niku mati, Pak. Hilang. Dados secara zatnya punika bisa bersih dari cacing pita. Ya, secara zatnya ngoten nggih. Tapi ngapunten secara keharamannya punika sama sebenarnya. Dia tetap meskipun mungkin direbus sekian jam, sekian hari, nggih dados opor, dados bulet, dados napa lah ngoten nggih. Diparingi bumbu sing paling enak, dimasak oleh koki yang paling hebat sekalipun, menawi niku daging babi sing jenenge daging babi haram nggih tetap haram. Siapapun yang memasak dan apapun bumbunya ngoten nggih. Punika prinsip ingkang kedah kula panjenengan sami cepengi. Punika secara zatipun kados mangkaten kala wau. Wal maknawi, dan secara maknawi bisa babi adamid difa'i an unsahu wa faqdil ghirah ladaihi. Sebab najisipun pindah karena kotor dan mengandung cacing pita. Niku secara zahir, Pak, secara barangnya ngoten niku, zatnya ngoten niku. Nah, secara maknawi beliau berarti secara makna terdalam dari daging kala wau, sebab sifat babi punika ada mudifai an unsahu. Niku mboten nggadahi sifat seneng bela napa pasangannya mboten. Tidak suka membela dan melindungi pasangannya. Wafaq bil ghirah lataihi lan mboten nggadahi rasa cemburu. Wonten salah setunggaling riset nggih. Dibandingkan antara ayam dengan babi. Wonten ayam betinane setunggal, jantane kalih. Niku mungkin padu Pak Rayan. Sapa sing menang, sing berhak ngoten nggih. Tapi menawi babi betina setunggal, babi jantanipun kalih, 3 sekawan gangsal lan sak piturutipun, niku mungkin mboten rayahan, Pak. Nggih, mboten rayahan. Malah kerjasama. Piye carane iso dienggo bareng-bareng ngoten. Terus tidak
tidak ada tindakan babi 2, 3, 4 jantan kalau wau banyak kalau wau saling berebutan niku mboten wonten, malah giliran ya sapa sik ngoten. Nggih. Benten kalian ayam, menawi ayam punika oh aku seneng karo kae sing duwe kudu aku tok. Sapa sing nyedaki tak teladung. Ngoten. Coba mungkin membuktikan tenggen wingking gadah ayam pinten mang tingali dicek ngoten nggih. Ngoten niku napa mboten. Dan mereka sampun dipun buktikan bahwa ada sifat napa pada babi punika tidak memiliki rasa cemburu kepada pasangannya. Wis aku wis rampung kok kowe genti kono ngoten. Itu kalau babi. Tapi kalau di ayam tidak. Dia ada sifat pembelaan. Ini pasangan saya, maka saya yang berhak. Saya yang ingin, saya yang duluan, saya yang harus menang dan saya yang berhak mendapatkan. Punika bentenipun. Nah, karena ada sifat maknawi kados mengkatan kalau wau pindah malih niki sifat maknawi lho nggih, bukan hakiki. Ampun harus mungkin oh pantesan pangane daging babi kok senengane selingkuh. Lho ngapunten. Lho kadang wonten kok tiyang Islam nggih daharipun nggih napa sate ayam, sate kambing, tapi nggih selingkuhan nggih wonten ngoten nggih. Sehingga niki mboten saged dados patokan nggih mboten saged. Wonten nggih mungkin tiyang niku nggih remene napa dahare napa kambing balap, kambing balap ngoten nggih. Babi entah di sate entah di nopo lah ngoten nggih. Tapi dia setia dengan pasangannya nggih wonten ada. Niki namung sifat maknawi mawon, mboten sebagai patokan yang mesti seperti itu mboten. Sebagai hikmah pelajaran dumateng kula panjenengan sami karena saking buruknya memakan daging babi. Wa tahrumu ajza'uhu kulluha min sya'rin. Niki kula aturaken napa ungelipun buku niki rumiyin. Niki kula jelasaken napa detailipun. Wa tahrumu dan diharamkan ajza'uhu bagian-bagian babi kala wau kulluha semuanya min sya'rin saking rambut wa azmin dan tulang wa jildin lan ugi kulit walau zubiha meskipun nggih babi nipun punika disembelih meskipun nyembelihipun ngangge bismillah. Meskipun sing nyembelih punika Pak Haji wis ping 7 bolak-balik ning Mekah. Sanajan makaten kalau yang disembelih itu babi semuanya haram dari dagingnya, kulitnya, lan sak piturutipun bagian tubuhnya. Lakin al khinzir al hayy ananging menawi babinipun punika masih hidup nggih. Irquhu ngapunten, irquhu keringatnya wa dum'uhu air matanya wa mukhatuhu ingusnya nggih wa lu'abuhu dan air liurnya tahirun itu suci mboten najis indal malikiyah miturut mazhab maliki. Kita dadi pun imut miturut mazhab maliki. Wastadhara ba'dul ulama lan sebagian ulama punika ngaturaken menjelaskan jawazal khirza bolehnya menggunakan napa rambut babi nggih punika untuk bahan misalkan buat napa sikat utawi jungkar mbok menawi ngoten nggih dari rambut babi lil hajati karena memang dibutuhkan punika mbok menawi lah yang pancen sing apik ki nganggo bulu babi kok ya ora apa-apa ngoten nggih. Ada sebagian ulama yang membolehkan. Nah, wonten mriki kula panjenengan sami tingali nggih, pilih mazhab Maliki punika ternyata membolehkan nggih, membolehkan. Mazhab Maliki punika menganggap bahwa kalau babinya itu masih hidup, maka bagian-bagian tubuhnya punika tahir, suci, tidak najis. Ketika masih hidup. Tapi para ulama punika jumhur ulama saking mazhab Hanafi
Syafi'i, Hambali punika sepakat dia hukumnya najis. Ngapunten, niki pembahasannya masalah najis senes haramipun nggih. Kalau bisa kula aturaken setiap yang najis itu haram, tapi belum tentu yang haram itu najis. Ngoten nggih. Menawi madzhab Maliki lho, napa madzhab Maliki punika mboten berpendapat pilih daging babi punika haram. Ya haram nggih. Tapi kan belum tentu najis. Alasanipun pun apa? Karena babinya masih hidup. Babinya masih hidup. Sesuatu yang kalau dia hidup saja, kalau yang dia hidup saja itu tidak najis, maka ketika dia mati pun itu juga tetap suci. Sehingga ada yang berpendapat kata sekolah wau, kalaupun babinya itu meninggal, mati, maka rambutnya, khusus rambutnya, punika masih bisa dimanfaatkan. Miturut pendapat sebagian ulama. Setelah tunggalipun nggih punika dalam mazhab Syafi'i. Nggih. Menawi teng mazhab Maliki, Pak Bu, niku ngaten. Kalau rambutnya itu diambilnya dengan cara dicabut, nggih, dengan cara dicabut berarti wonten apa bagian daging yang ikut ngoten nggih. Lah punika bagian atasnya punika tidak najis, bagian bawahnya najis. Nggih. Tapi niku menawi dicabut. Tapi menawi menawi dipotong, digunting napa pripun ngoten kula nggih mboten ngertos piye carane sing gunting, nggih rambutnya dawane sepira ngoten nggih. Kalau dia dipotong karena dia menyisakan di bagian dagingnya punika masih nempel di tubuhnya babi, berarti itu suci. Boleh dimanfaatkan. Nah, wonten ing babakan punika nggih kedah kula panjenengan sami pahami awit karena adanya perbedaan pendapat sehingga nalikanipun bahas babakan babi punika para ulama sami-sami sampun gadah pendapat masing-masing. Nggih. Monggo dipun tingali yang sepindah. Kalau memang daging babi punika najis niki sepakat najis dan haram. Lantas yang sepindah, kulitnya boleh disamak apa tidak? Kulitnya boleh disamak, dikeringkan, kemudian dipakai napa mboten? Kan wonten hadis nggih. Wonten hadis nalikanipun Rasulullah punika lewat tenggen pasar nggih. Wonten bangkai kambing. Nggih. Dipendet. Loh, kalian enggak ada yang memanfaatkan ini toh? Wahai Rasulullah, lah niku bangkai masa dimanfaatkan ngoten. Kenapa tidak kamu ambil kulitnya? Nggih. Karena kulitnya punika sanajan punika bangkai, kulitnya masih bisa dimanfaatkan. Niku menawi kambing, Pak. Nggih. Lah niki babi ngoten nggih. Apakah boleh? Nah, menawi wonten ing mazhab Syafi'i punika apapun kulit hewan yang menjadi bangkai punika semuanya boleh dimanfaatkan kalau sudah disamak, kecuali kulit babi dan kulit anjing. Khusus untuk babi dan anjing punika dalam mazhab Syafi'i tidak boleh dimanfaatkan. Anai menawi miturut mazhab Maliki, wau kula sampun aturaken kok dalam mazhab Maliki ya ndak masalah. Misalkan nggih wonten babi mati, wis jikok kulite. Mungkin dikeringkan dadoske napa sendal napa setut napa sepatu ngoten nggih. Lah niku menawi teng mazhab Maliki boleh. Tapi kalau di mazhab Syafi'i, Hambali dan juga Hanafi punika mboten kenging. Karena ayatnya jelas. Ada keharamannya. Sama mengatakan kalau wau memang yang disebutkan itu laham daging, tapi daging punika mewakili seluruh tubuh. Nah, kan mboten mungkin toh. Kayak babi kulit itu, mboten mungkin, Pak. Napa jenengan nate manggihi kulit babi mlaku dhewe? Napa jenengan nate manggihi daging babi niku pelayan piyambak? Mboten mungkin. Ya mesti enek daginge, wonten kulite, wonten rambute, wonten sedayanipun, maka dia hidup ngoten nggih. Lah niku napa supados kula sami langkung memahami. Nah, terus kulit babi
menika meskipun dia bangkai ataupun bukan bangkai, ngoten nggih. Misalkan sempat disembelih ngoten nggih. Sanajan madzhab Maliki punika berpendapat ngoten. Niki nggih rati kedah ketetes pawigatosan kula panjenengan sami, ampun ngatos naming dipendet. Lho madzhab Maliki we ngolehke kok. Ngoten nggih. Ngapunten. Madzhab Maliki punika berpendapat meskipun itu boleh, sebenarnya babi itu bukan apa? Bukan hewan yang layak untuk disembelih, Pak. Bukan hewan yang layak untuk disembelih. Kenapa? Karena dia adalah hewan yang tidak layak untuk dimakan, ngoten nggih. Maka dia tidak layak untuk disembelih. Niki pendapat mazhab Maliki. Tetap sanajan membolehkan, sanajan menyatakan kalau disama itu boleh, tetap berpendapat seperti itu tetap haram hukumnya. Boleh dimanfaatkan selain untuk dimakan, boleh, selain untuk dimakan. Tapi nggih ampun ngantos mungkin dados ini beduk teng masjid, wah niku penghinaan niku. Wong kulit liyane cek akeh kok ndadak golek kulit babi ngono nggih. Nah, niki babakan kulit. Salajengipun nggih punika babakan liur, air liurnya. Air liurnya. Punika miturut jumhur ulama, air liurnya itu adalah najis. Pendapatipun punapa likaunihi najasul ain, sebab babi punika secara zatnya niku sampun najis. Jelegeripun punika najis. Maka air liurnya pun juga najis. Lah punika dalilipun napa? Dalilipun nggih punika hadis saking Abu Hurairah, "Idza syaribal kalbu fi inai ahadikum falyaksilhu sab'a marrat." Kalau ada kan anjing yang minum salah satu di ember kalian, maka cucilah 7 kali. Salah satunya menggunakan debu. Nah, Madzhab Syafi'i ngendikan, lho, lah wong anjing we kaya ngono kok, apa meneh? Babi. Padahal al-khinziru aswa'u minal kalb. Daging babi pun kok lebih buruk daripada anjing. Menawi anjing punika tesih wonten dalil yang membolehkan untuk dipelihara, Pak. Dipelihara untuk menjaga ternak karena ada manfaatnya. Lah menawi ternak napa? Ternak babi. Memelihara babi. Niku mboten wonten dalil yang membolehkan, niku mboten wonten, ndak ada. Mboten wonten. Makanya para ulama mengatakan yang secara tegas dipunaturaken kalimat Syafi'i bahwa babi aswa'u minal khinzir itu lebih buruk daripada khinzir. Babi punika lebih buruk daripada anjing. Nah, kalau anjing saja itu najis air liurnya, apalagi babi. Niku pendapatipun jumhur ulama selain mazhab Maliki. Nah, menawi mazhab Maliki punika berpendapat mboten najis. Mboten najis. Alasanipun punapa? Litoharati lu'abi indahum wa qad sabata ghusl inna idza uligha fil kalbu ta'abbudan falayadkhul fihi al-khinzir. Mazhab Maliki nggih ngertos, hadisnya aku ya mudeng, ngapunten nggih. Iki nggih bahasa kula piyambak, supados gampil dipahami. Aku ya mudeng hadisnya kaya ngono. Tapi mencuci 7 kali dari bekas jilatan anjing itu kan sifatnya untuk ibadah. Sing jenenge ibadah kuwi sifatnya tauqifi, ora kening kok ibadah kok dipadak-padakne. Misalkan nggih. Hadisnya bunyinya anjing, jangan kemudian babinya dibawa-bawa. Karena itu sifatnya ibadah. Ibadah itu harus sesuai dalil. Kalau dalilnya tidak disebutkan, maka jangan dimasukkan. Ini pendapatipun mazhab Maliki, karena menganggap itu sifatnya ta'abudi. Sifatnya ta'abudi. Tapi teng mriki kata-kataipun para ulama nggih, punika beranggapan bahwasanya pendapatnya jumhur ulama itu lebih tepat. Awet pun apa? Karena dalil-dalil yang menunjukkan keharuman dari babi itu ada. Bahkan sesuai dengan Al-Quran. Nah, ini kalau aturaken supados mengke nalikanipun mungkin Bapak Ibu sekalian punika manggih tiyang ngginakaken dalil wau nggih, kemudian menggunakan pendapatnya madzhab Maliki niku saged ngendikan lho Mas kose ning Al-Quran kuwi ayat sing ngaramke daging babi loro lho, coba yen kirik pira? Ora enek to. Maka betul pendapatnya madzhab Syafi'i bahwa
Al-khinzir, babi aswa itu lebih buruk daripada anjing. Niki babakan air liurnya. Kemudian tentang rambut babinya, ya, rambut babinya. Nah, menawi rambut babi punika, miturut jumhur ulama punika sepakat dia hukumnya najis. Sepakat hukumnya najis. Karena dia najis, maka la yajuzu isti'maluhu ratban aw fi mamasati syai'in ratbin. Maka tidak boleh dipakai kalau kondisinya basah, Pak. Nah, ini miturut pendapatipun jumhur ulama. Nggih. Tapi menawi kula panjenengan tingali pendapatipun mazhab Maliki, sampun kula aturaken kala wau, dia tidak najis kalau digunting. Tapi kalau dicabut bagian bawahnya yang napa bekas nempel tenggen dagingipun punika najis, bagian atasnya tidak. Oh, berarti mungkin diketoki siji-siji ngoten, Mbak. Ngoten nggih. Kok ya sempet men lho. Tiyang niku menawi sampun napa kepencut kalian duit niku barang sing cuwilike niku digoleki, Pak. Piro sak lembar piro? Sak meles 10.000. Wah, goleki. Royo-royo motong siji misal ngoten nggih. Nah, ini kalau manusia itu kalau sudah babakan duit itu wes apa wae dilakoni rakyat punika mbok menawi marai awake kesel ngoten nggih. Tapi punika kula pendapat kesimpulanipun saking Syekh Al-Munajjid nggih, pilih rambut babi punika memang pendapat yang lebih tepat adalah dia tidak najis nggih. Warajih taharatu sya'ril khinziri wal kalab. Pendapat yang paling kuat adalah bahwa rambut babi dan rambut anjing itu suci, mboten najis. Fala haraja fi istimali mustil masnu' min sya'ril khinzir, maka tidak mengapa kalau ada sisir, ada sikat, kuas, punika dibuat dari bulu babi. Wala yadru mulasamatuhu, maka tidak bahaya kalau misalkan pegang atau sebagainya dimanfaatkan. Lakin ananging atanazzuhu andalika wal bu'du anhu aula. Tetapi lebih utama punika dihindari. Awet pun apa? Karena ada yang berpendapat itu haram, itu najis. Terus memang ada yang berpendapat itu tidak najis, tapi ngapunten ulama kata-katahipun punika berpendapat itu najis. Sehingga punika saged dadosaken pawegatosan kula panjenengan sami, kita tetap menghormati mereka yang mengatakan itu tidak najis dan kita juga menghormati mereka yang mengatakan itu najis. Tapi ngapunten, sebagian besar ulama mengatakan itu najis. Kalau kan kalau nate ningali nggih, teng berita niku heboh, wah menggunakan rambut babi dan bla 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 ngoten nggih. Akhirnya udah bingung, wah lha saiki sikat gigine. Wah, ya kalau memang kita bisa mencari yang tidak, kenapa harus memakai yang ada bulu babinya kan ngoten nggih. Kalau kinten kalau sami saged ningali kok ada beberapa yang sikat punika memang dikhususkan itu bukan bulu babi. Nah, itu bisa dicari. Kalau memang ada niku lebih utama. Nggih. Baik, punika berkaitan dengan daging babi. Nah, salajengipun kalau memang dia haram, maka boleh diperjualbelikan apa tidak? Ngoten nggih. Para ulama ngendikan apa yang dimaksud dengan harta. Ya, harta dalam Islam punika adalah yang boleh dimanfaatkan dan disimpan menurut kaidah syar'i. Lah kinten-kinten tiyang punika ngopeni nggih, memelihara ternak niku kenging napa mboten dalam syariat? Tidak boleh, karena maharuma akluhu haruma samanuhu. Sesuatu yang diharamkan untuk dimakan, maka harganya berarti hasil jual belinya itu juga haram, Pak. Itu kaidah yang diambil dari hadis. Nah, kalau dia haram makannya, berarti penjualannya haram juga. Sehingga adidasar kalian kaidah punika, maka yang namanya daging babi tidak bisa disebut dengan harta. Karena tidak bisa disebut dengan harta, maka tidak boleh disimpan.
Karena tidak boleh disimpan, maka tidak boleh dimiliki. Nah, mungkin wonten kasus. Oh, yang ngono berarti yo teko ning nggon peternakannya jikuki diguwaki wae. Nah, kan bukan harta, ngapunten, nggih, ngapunten. Para ulama punika beda pendapat. Nggih. Lah memang kalau itu bukan harta iya bagi orang muslim. Lah kalau non muslim, buat orang muslim itu harta, Pak, harus dihormati. Harus dihormati. Nggih. Karena apa? Karena apa? Ngapunten, bagi orang-orang non muslim itu adalah sesuatu yang tidak diharamkan oleh mereka, tidak diharamkan bagi mereka. Maka tidak boleh kemudian kita merebutnya, merampasnya. Napa nate Rasulullah merampas hartanya orang-orang Yahudi ketika di pasar? Mboten nate, Pak. Padahal mereka termasuk orang-orang yang menghalalkan riba, menghalalkan babi dan menghalalkan babi bagi orang Nasrani ya. Kalau Yahudi mboten, nggih. Tapi Rasul tidak pernah merampas harta mereka. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, napa nika berkaitan dengan daging babi, mungkin-mungkin saged dipun pahami lan menguatkan nggih. Kula kinten menawi dipun sebataken, Mas, hukum daging babi haram. Nah, mesti kula yakin pun nafas danten nggih. Nah, tapi mugi-mugi wontenipun pembahasan ingkang punika menguatkan kembali tentang bagaimana para ulama punika sampun membahas tentang babi, tentang rambutnya, tentang kulitnya, tentang dagingnya, tentang lemaknya dan hal-hal yang berkaitan dengan babi. Makaten mbok menawi atur kula mugi-mugi saged dipun pahami lan dadosaken pangertosan ingkang berfaedah kagem kula piyambak lan ugi kagem jamaah sekalian. Makaten mbok menawi wonten ing badhe dipun tangletaken sumangga. Wonten nggih. Alhamdulillah alamin, mugi-mugi sekedhik punika berkahi kagem kula panjenengan sami. Kula tutupkan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.